warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa 'alimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman Selangkung. Pas tanggal Selangkung. Minggir piyambak nomor 3. Faslun ay hadza faslun. Wa tudfa'u lan den wehake. Watut fa'ulan dan wehati opo az-zakatu zakat ilal asnafi maring piro-piro golongan utawin pantan taniyati kang wolu alladzina wong akeh zakaro kang nuturhum ing alladzina sapa Allah taala Allah bi kitabihi ing dalem kitabe Allah al azizi kang mulya fi qaulihi ta'ala ing dalem dawuhe Allah taala rupanya jauh. Bismillahirrahmanirrahim. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal aminina 'alayha. Sadaqallahu wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fil riqabi wal gharimin fi sabilillah fi sabilillahi wa ibnis sabil al an. Bismillahirrahmanirrahim. Innamas sadaqatu angin pestine utawi piro-piro sadaqo iku lil fuqara'i kaduwe piro-piro wong fakir wal masakini lan piro-piro wong miskin wal amilina lan piro-piro ngamil. Ngamil panitia. Ngalaiha ing atase sedekah. Wal muallafata lan piro-piro wong kang den lulutake. Apa kulubuhum piro-piro atine muallaf.
wa fir riqabi lan ing dalem piro-piro kawula. Wal gharimina lan piro-piro wong kang utang. Awas nulisnya salah. Wal gharimina lan piro-piro wong kang utang. Boleh di gandeng gitu. Wa fi sabilillahi lan ing dalem sabilillah. Wa bani sabili lan ibnu sabil. Wa bani sabili lan ibnu sabil utawi musafir. Wa ilaman lan rupane maring wong yujadu kang den temu. Yujadu kang den temu minhum saking asnaf. Wala yaktasiru lan ora ngringkes sapa man ngala akolli ing ngatasé luwih kidik. Ngala akolli ing ngatasé luwih kidik min salasatin saking wong telu. Wa min kulli sinfin saking saben-saben pantang. Ilal amili kejobo ngamil. Ilal amili kejobo ngamil. Niki bahas tiang-tiang ingkang wajib diparingi zakat. Onten wolu. Wonten pinten? Wolu. Wonten ing surat Taubah dipun ngendikaken. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum. وَأَلَّفَتِ قُلُوبُهُمْ وَفِي الرِّقَابِ وَالْغَارِمِينَ وَفِي سَبِيلِ اللَّهِ وَابْنِ السَّبِيلِ فَرِيضَةً مِّنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Suaranya itu betul banget. Loh, sinten tiang-tiang ingkang dipun sebataken wonten ing mriki? Ingkang nomor setunggal inggih menika wong-wong. Wong fakir niku napa to? Wong sing boten kagungan bondo. Blas. Blas boten kagungan bondo niku wong fakir. Lah nek sing duwe bondo kuwi dudu wong fakir. Jan ora duwe temenan, masyaallah. Sing nomor kali wong miskin. Wong miskin niku wong sing duwe bondo utawi duwe pekerjaan. Pekerjaan lan bondo niku gawe nguripi keluargane mboten cukup. Niku jenenge wong miskin. Seumpama anake papat, bojone loro karo dheweke siji, pira? Pitu. Nggih. Nyukupi wong pitu niku kurang. Niku berarti wong miskin. Niku. Lah nek isih cukup niku berarti dudu wong miskin, wong sugih. Paham? Lah niki yang sering dijadikan barometer utawa ukuran. Saiki ngukur endi miskin, endi fakir niku kok rada garuh ngoten niku. Kok rada garuh ngoten. La
Tapi pun garuhi sebab itu disamar-samarake. Sugih tapi disamarake jadi miskin. Asli ini sugih tapi disamarake. Lah sing katon dilawan sing samaran miskin. Jadi dicatat wong miskin. Paham maksudnya? Nah niki aja nganti garuh. Makanya ya kudu kena, endi miskin, endi fakir kudu kena. Lu nek dheweke niku golongan wong fakir, golongan wong miskin ya pantes entuk sedekah. Lah nek ora golongan fakir miskin ya ora pantes entuk sedekah. Walaupun dipantes-pantesake tetep ora pantes. Ini ki pinjang gak jenengan. Jadi pun mangku kebijakan membedakan antara fakir dan miskin harus tahu dulu. Jangan sampai salah mengartikan, mengkalkulasikan, mengukur kemiskinan dan kefakiran seseorang. Nah, ini penting. Tujuannya api mungkin untuk menyenangkan orang, tapi dalam arti sudah salah. Jadi kemudian contoh, jenengan pemangku kebijakan seumpama suruh menyetorkan jumlah orang fakir atau miskin, tujuannya bagus, kepingin menyenangkan, kepingin tidak terjadi apa, akhirnya orang yang kaya tadi sama masukkan jadi golongannya orang fakir atau orang miskin, dan akhirnya dia mendapatkan haknya orang miskin tadi. Nah, pemangku kebijakan kan mendapatkan apa ya? Mendapatkan ujian, mendapatkan rasa senang dari orang lain. Ngeten itu. Ya, untuk ini ku, tapi justru itulah yang menyebabkan jadi salah pemangku kebijakan tadi. Maka no, kalau sudah tahu definisi arti fakir dan miskin, insya Allah tidak akan salah dalam menentukan kefakiran, dalam menentukan kemiskinan seseorang. Ini penting. Terus yang nomor tiga, pengurus zakat utawi ngamil. Sinten niku orang yang diberi tugas untuk mengumpulkan, untuk membagikan zakat kepada orang yang berhak. Ini untuk ngamil. Pramilo saking menika kedah ngatos santos ya. Kalau jenengan kedah ngatos santos menjadi seorang ngamil, ini juga harus hati-hati. Niku ingkang nomor salah jengipun. Bismillahirrahmanirrahim. Sasampunipun ngamil inggih menika wala amilina wal mu'allafati kulubuhum mu'allafah terus wal rekob niku wong kawula terus qarim wong kang duwe utang Allah wakeh akhire ora iso nyarutang. Terus sabilillah. Terus ibnu sabir. Iki wong musabir. Niku sing dimendikaaken 8 orang yang berhak mendapatkan zakat atau sedekah. Bismillahirrahmanirrahim. Berkenaan dengan masalah sedekah niki. Kulon jenengan kira-kira milih sing ndi? Milih sing diwehi apa milih sing ngewehi? Nah, kudu seneng sing ngewehi daripada sing diwehi. Nomor sekawan mau mu'alaf. Mu'alaf niku sinten? Wong sing nembe mawon mlebet Islam. Sing imane tasih lemah.
Lho lapo kok diwehi zakat? Min imane tambah kuat. Ngoten. Terus nomor gangsal budak. Nomor 6 wong sing akeh utang. Nomor 7 wau sabilillah. Contohnya sabilillah niku ya pasukan-pasukan perang niku yang tidak tergolong penerima gaji negara. Niki conten sing maknane nggih niku ustaz, ustazah niku sing mulang-mulang ngaji niku termasuk sabilillah. Terus tiang ingkang terakhir, tiang-tiang ingkang sawek ngawontenaken perjalanan ingkang perjalananipun menika mboten maksiat. Contohnya ini musafir-musafir niku 8 golongan tiang-tiang ingkang dikantuk zakat utawi sedekah. Contoh sing nomor goreng mau nggih sing nomor pinten iki kok sing akeh utange niku nggih utang aja ngasih utang niku dadi akeh jenengan sengsara nggih tidak jenengan utang itu dijadikan alat untuk motivasi aja ngasih malah utang dadi sengsara dedel duwir tangga-tangga ampun ngasih yo utang gitu. Tapi hutang itu yang menyebabkan sampean semangat untuk bekerja, semangat untuk mendapatkan rezeki. Lah nek sampean dhewe utang tujuane men santai-santai, yo dedel duwil temenan. Nggih. Ya. Seumpama utang 50 kurang 100, tapi enggak berusaha untuk mendapatkan rezeki yang banyak, ya akhirnya jadi mejuk-mejuk. Niki kata niki nek mboten hati-hati. Kulo nggih nek diceritake yo duwe utang. Tapi ora tak critake nek duwe utang. Lah niku kok diceritake yo gambaran nek utang. Lah iki monggo utang yo sing dadekke berkah ngoten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Niku tanggen utang. Wong wadon ora usah tabrak-tabrak. Terus malih nggih. Niku wolu niku. Wa khamsatun utawi wong lima. Iku la ya juzu ora weneng. Apa dafuha aweh zakat ilaihim maring khamsah. Al-ghaniyum rupane suwijine wong sugih. Wala abdu lan kawula. Wa banu Hasyimin lan Bani Hasyim. Wa banu Matolibi. Bani Mutolib. Wal kafiru lan waman utawi sapane wong talzamu kang wajib al muzakki ing wong kang zakat po nafaqatuhu nafaqoy man iku la yatfah ora kena aweh sapa muzakki ha ing zakat. Bismil fuqara'i kelawan aran wong fakir wal masakin lan wong miskin. Dan zakat disalurkan pada orang-orang yang dapat dijumpai dari golongan tersebut. Jadi
Di daerah mriku sing enten golongane pundi meniku? Ora ding anak-anak iki. Nek pancen entene guru tigang kon. Terus dilarang meringkas pemberian zakat pada kurang dari 3 orang dari setiap golongan asnaf kecuali amil. 5 orang yang tidak boleh menerima zakat yaitu orang kaya, budak, Bani Hasyim, Bani Muthalib, Baleka, kafir. Niku mboten angsal. Sehingga ada memang di Bismillahirrahmanirrahim. Kitabus Syiyam membahas masalah puasa. Kitabus Syiyam utawi iku kitab nerangake puasa. Kitabus Syiyam utawi iku kitab nerangake puasa. Nah iki jenengan kula isih puasa. Wasara itu wujubis syiyam utawi pira-pira syarat wajib puasa. Iku salah satu asya'a. Telu piro-piro perkara. Al-Islamu rupane suwijine Islam. Wal-buluhu la nomor loro balek. Wal-aqlu la nomor telu ngakal. Wal-kudratu la kuoso. Nala saumi yang atasi ngelakoni puasa. Puasa niku wahuwa saumi. Puasa niku nopo. Puasa niku nahan utawi jogo. Nahan segala sesuatu yang membatalkan pada waktu siang hari sampai terbenamnya matahari. Itu jenenge puasa. Syarat wajib puasa niku wonten pinten? Wonten pinten? Papat nggih. Papat apa telu? Telu. Siji napa? Islam. Kalih napa? Nomor telu apa? Papat apa? Wal kudratu. Dene papat. Wonten sing ngendikaken sekawan nggih. Nomor siji Islam, nomor loro balik. Tapi onten sing di bagian kitab lain menyebutkan empat. Lha kok sekawan ngene iki sekawan? Wa fi ba'din nusakhi niku arba'atu asya'a. Onten papat piro-piro perkara. Setunggal Islam, nomor kali balik, nomor tiga berakal, nomor sekawan mampu berpuasa. Dalile pundi? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu sekalian untuk berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu berpuasa. Terus mendekatkan Nabi, bunyal Islamu ala khamsin syahadatin an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salati
wa ita zakati nah wa saumi ramadan wa hajjil bait. Islam berdiri berdasarkan lima pilar. Salah satunya adalah puasa. Buniyal Islam ala khamsin shahadatin an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lekui ngadepi niku dalile. Bismillahirrahmanirrahim. Setunggal niku Islam jelas. Nomor kali balik jelas paham. Terus mampu. Mampu niki nggih. Boten edan tuwa banget niku. Terus loro nggih boten loro. Jadi mampu niku dimaksud kali. Mampu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa faraidus shaum utawi piro-piro fardune puasa iku arba'atu asya'a ono papat piro-piro perkor aniyatu rupane suwijine niat. Wal imsaku lan nomor loro ngeker. Ngeker niku yo ngeker. Nganil akli saking mangan wasyurbi lan minum. Wal jima'i lan jima. Wal jima'i lan jima. Jima ki kok keterangan iki tak terangake. Wal wal ta'ammudu lan nejo muntah wan wata'amudul qai'i lan nejo muntah. Fardu puasa niku enten sekawan. Nomor setunggal niat. Iki kudu niat. Lan niat niku yo wonten tiga tempat nggih. Sakembune buka utawi malamnya atau sebelum habis waktu malamnya yaitu datangnya fajar itu niat. Jadi jenengan niat ba'da maghrib itu lebar buka langsung niat mana itu lebar ke mana ya itu enggak masalah itu jenengan. Lain itu banyak orang untuk mangan, waduh tobat kan? Angsal, angsal. Mana sampai lebar salat tarawih niat ya? Baru ke mangan apa orang? Orang kur mangan, ngelui pada waktu buka malah kan? Lalu itu, niat. Atas Ramadan genawa itu, soma khotim dan adai fardhi syahri Ramadan hadir sanati fardhu lillahi nomor kali fardune puasa nahan saking maem lan minum kecuali kelalen. Kecuali kelalen. Wong niku lak ngecok kelalenan barang apa kelalen, kelalen dinten lho kelalen karo kelalen. Biasane niku ya walaupun muslimang dino pokoknya tak asal ya cok lalin barang ngerti-ngerti barang sauran maizu untuk iman-iman biasanya kan di sifat iman-iman ya. Iman-iman teman-teman itu mubadir itu pangan kan orang puasa kok tinggal di lalin itu puasa tak? Teman-teman kelalin, serang masalah suarek, serang masalah enggak lalin utawi sampai lebat macul jagung lah. Yang samping ana teh sing mambengi karo jagung kan nyekel teh. Enak. Kenapa sota kan? Aku ki puasa sota. Kenapa? Nomor 3 jima. Jima ki opo?
kelalen. Ini jimat kelalen. Jimat niku bahasa kerennya adalah bersetubuh. Napa? Bersetubuh. Makanya ono pitakona tapi jelelek tapi yo bisa terjadi. Semua mengatakan itu. Ada suami istri. Suami istri malamnya itu bersetubuh. Napa? Malamnya itu bersetubuh. Lebar ngoten niku keturun. Napa? Keturun. Lah, tangi-tangi iki wis lebar subuh. Nganokane isih mlebu. Lha kuwi batal apa ora? Urung copot lho maksudnya. Lha kuwi batal apa? Apa ora? Piye Mbak Is? Batal apa? Lho. Tak jawab dhewe. Ngono lho sing ngono wong donya ki yo ngono ora masalah nggih. Ajar, ayo batal ora kira-kira. Hah? Tangi tebu. Iki wis sapa ta? Dene kok isi nandro keturun nanti ngimpi barang adine lho itu jawab diri keluaran jawab gitu isi nanti cilik-cilik MTS apa yang apa cerita pun isi alia ya rotok dong gitu apa sih mahasiswa kenal banget gitu ya tapi nek tenggat ilmu kedokteran ini ku ya biasanya nek wis ngono ku nganu diri ngukret dewi, copot dewi, ini itu orang lain tertekan isu ya, ini Mbak Dewi, ya, iya nu ya, iya isu, boh, rata jawab, tapi ini tentang ilmu kedokteran ya, ngukret dewi mas, metu dewi, seorang pamitan, Bismillahirrahmanirrahim, ini kunci mas. Enak apa lho? Ra enak. Good morning. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor papa. Kita barang enak nek diterangi kok titik tok ngono ya. Diterangi sing suwi. Terus harus titik ae. Sampeyan men penasaran. Yo ngisuk dina nek wis bojo, oh niku to bae. Nek cawatan dapat yo paham. Lha apa kok mboten paham? Sebab wong wadon ora nglakoni. Nek dibayar ora iso. Tapi nek wong lanang iso, sebab duwe sifat kemanusan. Sifat kemanusan. Napa niku ngimpi? Nek wong wadon ora tau ngimpi nggih, ngimpi pol-pole bayu. Tapi nek ngimpi jimat ora tau. Kecuali delok nang video porno. Oke. Lho mboten bareng nggih anak-anak Abang mboten bareng. Buka-buka ngoten niku mboten. Eman-eman pripate ngoten niku. Di dalam sebuah penelitian. Jadi anak kalau sudah dewasa, baik itu laki-laki maupun perempuan, kalau pernah membuka situs yang seperti itu akan tertancap dalam memori. Kelingo terus. Itu dalam sebuah penelitian. Apa benar apa salah? Ternyata benar. Gimana benar? Ini yang mantuk berarti oke. Kelingo antuk, oke. Tentang, tidak boleh. Itu nanti akan merusak kalian, merusak pikiran, merusak hati, merusak rasa takutnya sama Allah. Ya, bikin ampunnya sila. Kewatan ya kewatan. Karena tak terangkan. Kewatan itu tidak bisa merasakan ketika belum melakukan. Nek laki-laki ini ku merasakan, walaupun belum melakukan. Contoh. Ini pula barang gaib tapi nyoto. Gini apa tuh? Ngimpi ini bukan barang gaib tapi nyoto. Contoh, sampai ngimpi. Pernah tak? Tak cerita kita nih. Sampai ngimpi. Terus bermimpi bersama dengan wanita. Kemudian dibawa kemana? Begitu kan? Mimpi dalam khayal. Kemudian terbawa kemana? Begitu kan? Terus di mana-mana kan begitu. Terus akhirnya yang mana kan begitu. Mimpi niki nang gon turu tapi isu-isu kok iso telas. Ya ora. Barang kok tapi yo nonton. Lho iki. Apa kak no hati-hati.
paham aku. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ibadah adalah doa. Jangan macam ini kalau takdir Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Walladhi utawi perkara yuktiru kang batalake bihi sebab alladhi sopo aso imu wong kang puasa iku asyaratu asya'a ana 10 pira-pira perkara ma iku perkara wasala kang tumeka apa ma amdan kelawan jarak namdan kelawan jarak utawi nejo ilal jauhi mare bolongan mare bolongan au apa begini auroksi utawa sirah auroksi utawa sirah wal khuknatulan lebokake obat wal khuknatulan lebokake obat fi ahadis sabilaini ing dalam salah swijine dalang loro wal koi ulan muntah ngamdan kelawan jarak wal wat ulan nomor lima wati amidan hale wong kang nejo wal ingzalulan metumani ngan mubasyarati sangking tetemune kulit sangking tetemune kulit wal haidu lan had wan nifas lan nifas wal junun lan uwedan wal ridatu lan murtad. Ada 10 hal yang membatalkan puasa. Napa sepindah segala hal yang masuk ke lubang tubuh dengan sengaja pada lubang yang menganga. Jadi menungsa itu lah duwe bolongan sing mangap. Nopo siji lambe mangap kan? Nomor loro nopo irung. Nih itu jenis lubang kuping. Terus apa nih? Misal ngopi dong loro nih ngopo cok mangap lah mangap lah tapi mangap lanang kalau mangap bedon gitu nek sing lanang mangap mangap terus mangap mengisor nek wong wadon nek mbaku ora mangap turu iso mangap itu. Jadi segala hal yang masuk ke lubang tubuh dengan sengaja pada lubang yang menganga itu adalah batal. Nomor kali ngleboaken barang tenggen sing boten menganga napa nglebokaken barang sing boten tenggen bolongan menganga contoh rokok rokok niku batal boten batal boten batal niki waminal aini dukhanun masyhurun wa huwa musamma bitutani wa misluhu
sentaku payuh dirubi sohimu li anahu li anallahu asaron yuhasu di pasar pokok di pasar tapi nopo nanti kita akan masuk ke perubah otak itu batal orang orang batal ya seneng gula nomor tiga hukmah memasukkan obat melalui alat kemaluan atau anus itu hukmah. Napa onten-onten uang niku kalau tahu tangkut dokter dok apa ada obat yang dimasukkan lewat anus ada mbak jadi nek ono uang ora tahu buatan apa ya buatan dua anak niku onten obat yang itu dimasukkan lewat anus terus neng nomor sekawan muntah sengaja, okay. Muntah dengan sengaja. Jika tidak sengaja, mengutuk sengaja ya apa? Terus nomor lima ini mau doa apa? Bersetubuh mana? Nek betul sengaja pripun, ya orang batal orang sengaja. Orang sengaja. Bila sampai kalau bujune aja karo pacare karo bujune turu nglindur nglindur jimak bujune ngeti-ngeti jam 12 awan bangun jengkirat bu dene sampe nangis kok dene mate pengen nggih kok kat ini ora sengaja ngono ya ketok ya loko banget nanti ya mesti agak-agak sengaja. Nah, tapi kalau sudah dirasuki setan, dengan orang sengaja, ini kok hamil bisik? Orang sengaja ini. Namun dubilah ini, jangan sih ini, betul bareng pacaran anak-anak apa. Yang nomor 6, keluar mani. Keluar mani, sebab bersentuhan kulit. Nanti, sampai cekel-cekelan, betul bisik. Batal puasa. Cekel batu ini metu, batu di cekel metu. Gubres gabres kemudian. Terus head nifas edan murtad. Itu perkawis sing batal lagi puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustahabbu iki sunnah puasa. Lanek seumpama bawa balik tengen wong sing metu mani. Lanek seumpama menghayal. Nggih. Nek wong niku menghayal terus keluar maninya, batal lho mboten kira-kira. Hah? Ora. Syaratnya menyentuh. Napa wong kan menyentuh ya. Mubasyarah kan. Wa inzali nganil mubasyarah dengan menyentuh. Nek tidak menyentuh berarti batal enggak? Tidak. Tapi onten sing menurut Imam Adzharo ini ku batal. Ini ku hati-hati. Maka no tidak membatalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kados ngimpi lah. Ngimpi ini kok mboten nyentuh aku. Nggih, sampean turu awan ngimpi metu. Batal ta? Mboten wong ora ngemek besok. Sampeyan ngimpi kok ya ngemek ora, gur menghayal. Lah kalau dikiaskan dengan itu berarti sampean ora turu bayang. Bayang sapa sih nang kene? Metu. Ya. Ora. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustahabbu sadaqallahul mustaqim. Enjang tadi bahas sunate puasa. Wa yustahabbu lan den sunatakan.
Bisaumi ing dalem puasa apa salah satu katung diwaca. Apa salah satu asya telu piro-piro perkara. Takjilul fitri iku enggal-enggal buka. Wa takhiru sahurilan ngakhirake sahur. Wa tarkul hajri lan ninggal gunem ora. Minal kalami saking omong-omong. Sunate puasa nomor setunggal niku takjil. Nggih. Dan cepet-cepet buka. Allahu akbar Allahu akbar tung tung blum blum. Nah, aja kesupen. Mana biasa ini jam pinter. Saat ini saya sangat mantep. Jam setengah enam lewat 6 menit. Langsung bat bareng-bareng. Satu, dua. Tapi yang dua masih. Dua ini berikut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Nah, untuk bisa menurut Allahumma lakar suntu wa bika amantu wa ala rizki ka abdartu dihabat doma wabta wabil uruku wa sabatan ajru insyaallah berikutnya kita ya Allah yang ketika aja Allahumma lakar suntu disi tak durungin banget tapi ini didulak saking arti ini kok Allahumma barik mana sih kan ini kok sudah ter apa sudah terisi tenggorokan Tuhan nanti. Terus naik sahur ya saya kira-kira sahur jam siji bengi. Sahur ya jam papat naik sahur. Komat ya. Yurah komat masuk. Komat kayak wes sahur. Betul parah kucing wes sarapan mah. Saya lapar telu nopo. Betul parah kendikan engkau. Karena di desanya dipun jadi alhamdulillah wayah rumu siang perkara sing harum tengen puasa nggih harume dina puasa nggih alhamdulillah astagfirullahal Rabbi fangfa'na bimarkatihi wa dinal husna bihurmati wa amitna fi tariqati wa mu'afati minal. Astagfirullahaladzim. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Ihdina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow.